Cedek lah kok aran kata ayo. Ya. Jalannya kurang banter ayo. Ya. Yo ndak banter-banter nemen, Dok. Ayo semangat, semangat. Senyum ambek kebese iku lek lepakan rada ke atas. Ya. Yo semangat. Cakopar lo. Se. Nagae. Nagae kurang piro? Kurang sito. Mbak ya. Oh iya. Masih kita. Oke, Mas. Dodolan. Hah? Oh, dodolan. Oh iya iya iya. Ndak ada sih, Mas. Satu orang. Rio. Rio, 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 Rio. Ya, Rio. Ngetekno ndek mburine Mas, gak apa-apa. Bisa iso, gampang. Apa ya nek ngkoni awake dhewe kok. Arep dodol. Ya ndak usah wis, ndak usah dulu wis. Minggir. Ya, kisah ae. Ae siap, mesem, Dok. Mesem, semangat. Ya. Mbak Riris mesem, Mbak Fariha. Nah, yuk. Thank you.
Oh, yeah.